Wis mulai. Piye jauh tukone, Pak? Apa nih? Tapi. Kita apa ya? Kausa Ikiai Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Bismillah alhamdulillah salatu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa mawalah ma ba'd. Faqala al-musannif al-imam al-alim al-alamatu Muhammad Nawawi al-Jawi rahimahullah ta'ala nafa'ana bi wa bi ulumihi wa amaddana bima tatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Wes iki Mas. Urung. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Wah, aku mosok tahu niat ngajar ora tahu. Makolah bisa. Kula niat sinau. Saking ana barenge, ngono tak aja. Iya, sing ngono terakhir. Nek ngajar beban abot Mas. Koyo kene sing ya sok yes. Padahal gak ngerti karepe sing ngarang. Gak ngerti karepe sing ngarang padha-padha sinau. Heeh. Kira-kirane ngono Mas. Ini jelas 80% lah. Ya insyaallah. Wis pokoke gondane Gusti Allah wis gak kira ruwet-ruwet wis. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalah sinon pira Mas? 5. Oh 5 ya. Wal maqalatul khamisatu lan utawi maqalah ingkang kaping gangsal. Nomor gangsal niku an aliin saking Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa irtajib. Radhiyallahu anhu wa karrama wajhahu. Wis gak usah takon nyapa kok wajahe tok ngono. Wis tahu. Wis tahu wis. Ngendikane inna minna. Hah? Yang glowing kan mukanya saja. Iya ya. Betul lho. Inna ya apa iki? Inna min naimid dunya. Terus yakfi Yakfikal islamu nikmatan. Oh ngono ya. Inna min naimid dunya sak temene iku setengah saking nikmate dunya. Yakfika al islamu wujude niki jane yakfikal islamu niku. Gawe cukup hale nih kudune. Hale gawe cukup kok balike ndak ono tapi Mas. Yakfika hale gawe cukup apa? Kadang panjenengan al islamu apa Islam nikmatan utawi nikmat kan ngono kan. Nah, aku ditamyiz sih, Pak. Jadi tamyize. Lah terus mubtadae inna iku ndi? Yo yakfi. Hih. Ngono. Masa? Iya. Berarti takwil masdar no. Iya. Oke, ndono huruf-huruf takwile ngene. Wis kira-kira apa kabeh. Kaya kuwi. Nek Kali iki wong cerdas ya, Pak Ade sing bingung malah ngono. Lho ndak nek ning kene sing nikmatan, Mas. Sing dadi mubtada. Nah, yakfikal islamu itu wujud naimid dunyanya, setengah saking naimid dunya. Apa iku? Ya Islam sing nyukupi nang awakmu. Wis gak butuh liyane. Ngono. Nah, setengah saking nikmati dunya ingkang rupi dicukupi Islam. Nah, iku nikmatan utawi nikmat. Tapi Nah, aku mau nek sampean mang dadine saking kenikmatane donya yakfika utawi oleh nyukupi ing sira apa al islamu Islam apane nikmatan nikmat. iki cara dijerukne maneh. Tamyize iku tamyiz apa? Mangkul apa gak? Ya, di cara Tapi angel tane. lho lah ya. Kan awakmu mau Iya, misalnya tak susun. Inna tada'i yakfika al-islamu nikmatan. Inna minasyughli yakfika ta'atu syughlan. Iya iki Mas. Gak jelas nih. Kulo sing gak jelas maksudnya. ya ini kepinteran Sayyidina Ali, Pak. Makanya sing malah bingung kok. Wis cara pemahamane murate piye? Salah satu nikmat dunia itu adalah Islam itu cukup kepadamu.
Cukup Islam wis. Sebagian nikmatnya dunia itu ya Islam itu. Ngono jane. Nek misale kafa bil islami nikmatan, nah iku baru aku iso anu aku. Nek apa jenenge nikmatane iki didadekno tamyiz. Tapi munine kan ndak ngono. Tapi lek delok keterangane iki, ya iku Pak. Kan dadi pepadang to Islam. Ya. Al-wujud wa ikhraju min na'imid dunya yakfikal islamu nikmatan. Sing isor ya padha digawe ngono. Padha wa inna minasyughli yakfikat ta'amu syughlan. Ngono. Nah iya, nek misale sing diutawekno iku yakfika lafat Mas. Iso ae ngono. Jadi setengah saking nikmate dunia iku yaiku lafat yakfikal islamu nikmatan. Lah iku nikmatane tamyise. Mangkule teko nikmatul Islam. Jadi asline posisine iku fa'il. Cuma dipisah Islame sing didadekno fa'ile nikmatan dadi tamyise. Ngono kemungkinane. Dadi lafatan. Jadi lafat yakfikal islamu nikmatan. Iku setengah saking nikmati dunya iku utawi lafat yakfikal islamu nikmatan ngono. Ketika Islam dinyatakan nikmat, Oh. rindu. Malah kene aman mutus. Gak mau ngeledak rasa geruduk-geruduknya Penak iku. Pijet to. Ndak, Apa nih? aku gak ngrasani ndoblas sih. nah toh Iya, aku ora usah, Pak. Kula mboten nih. Tak aku goyang-goyang. Ngono kemungkinannya Mas ya. Ya semono lah. Jadi kemungkinan pertama inna min na'imid dunya yakfikal islamu nikmatan. Ini ning kene meme ning kene analisane sapa iki jenenge? Pondok Petuk niku meme itu nikmatannya itu. Tapi ning susunan liyane sing suglane ana TM. Tamyiz. Kudune kan padha kudune. Iya. Heeh. Nek ngono padha kabeh tenan iki. Oleh ngajine sampean. Tamyiz nikmat jadi tamyiz. Ngono. Heeh. Hmm. Ya kira-kira ngono paling, Pak. Jadi Atau- posisi yakfikat to'ah Ya, ya. Mubtada'nya tidak ada. enggak ada. Mubtada'nya tidak ada karena ditunjukkan oleh lafadz yang tampil di sini. Apa mubtada'e Islam? Ngono. Iya. Nah, ini bukti dari salah satu bisa disebut apa mang jenenge nek ngarani istighol ya iso, tanazuk ya iso. Begitulah kira-kira. Jadi mubtada'nya dibuang, ditunjukkan oleh jumlah yang ada di sini yaitu Islam. Ya ngono ae wis. Iya, kan mubtada' dijumlah ku. Tapi misalnya dicetakno ya Mas. Inna min na'imid dunya al-islama. Nah, nek wis ngono cetha kan. Sesungguhnya setengah saking nikmati dunia iki ya Islam ini. Nah, yakfikal Islam nikmatan. Wis cukup kuwi wis. Sing dadi nikmat yang awakmu, Islam itu nikmatnya Islam. Ya, cetha ya. Oke, ngono ae wis. Inna min na'imid dunya iku sak temene iku setengah saking nikmatipun dunya al-Islam utawi Islam. Nah, tegese yakfika pun nyukupi kateng panjenengan al-Islam apa Islam apane nikmatan nikmate ayya nikmatul Islam. Fa inna a'dhama ni'amillahi krana sak temene paling gedene pira-pira nikmate Gusti Allah lil abdi kaduwe kawula. Ikhrajuhu nggih menika ngetoknone Gusti Allah lahu teng kawula minal adami saking gak ana ilal wujudi teng ana. Wa ikhrajuhu nomor kalih lan ngetoknone Gusti Allah teng abet niku wau min zulumatil kufri saking pira-pira petenge kekafiran ila nuril islami teng cahaya Islam. Wa inna minasyughli syughlan kudune. Iya kan? Sesungguhnya lan sak temene iku setengah saking kesibukan, yaiku kesibukan utawi kesibukan. Nah tegese yakfi kawis nyukupi kateng panjenengan atau atu apa taat
apane suhlan dadi kesibukane. Wis cukup cara ana kesibukan sing iso kesibukan sing paling apik iku ya taat kuwi gitu. Fa taatullahi mongko utawi taat nang Gusti Allah iku a'dzamul asyghali paling gedene al asyghali pira-pira kesibukan. Repot asline. Iya repot, sibuk pira-pira repot. Cara gelem ana repot sing apik ya kuwi wis taat. Wa inna minal ibrati lan iku lan sak temene minal ibrati setengah saking pitutur ay al ibrati padha pitutur. Nah, utawi ibrotan ngono. Utawi ibrotan tegese yakfi kawis nyukupi kateng panjenengan al mautu apa mati ibrotan sebagai apane ibrotan sebagai pituture. Nek ana pitutur ya ndonok maneh wis sing paling apik iso nyukupi pitutur iku ya mati niku fa innal mauta krana sak temene pati akbarul mawaidi yaiku paling gedene pitutur linasi nang menungso. Nek pati kaya iso dadi pitutur ya empuh wis. Tenemenen ya. Soale sendenang pendosa iku sembarang perkara ilang. Utang-utang ilang. Ora ya aku eling kok, Pak. Iya, mari ngono mari anak pendosa eling maneh. Pocong Pak salah. Aku ora mikir liyane ngono kuwi. Gak mikir mati ya. Gak merinding aku. Oh, merinding. Masya Allah. Terusnya situ kas ya. Wong Israel mbek pocong ngedian pocong. Nah lah iya. Isoke enggak masalah ya. Gak masalah. Gak medeni dhek. Roro mati. Wis, yo dadi PR susunan sing koyo ngene iki modele piye. Tak belajar meneh. Fal maqalatu sadisatulan utawi maqalah ingkang nomor 6 inggih menika an Abdullah bin Mas'udin saking Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu kam mim mustadrijin kam pirang-pirang mim mustadrijin utawi Tadrun. oh iya mustadrojin pirang-pirang iku pirang-pirang mim mustadrijin utawi wong kang den mustadrojin ya wong kang den lulu ya Iya. ai maksude makhudun dipun jupuk kolilan hale sak titik ai akhdan kolilan nek di takwili akhdan kolilan berarti kolilane dadi maf'ul mutlak nek di ndak usah dikei konoan kolilan yo dadi hale sak titik kondisi dijupuknya itu sedikit-sedikit bin nikmati kelawan nikmat maksude bi apa iku Mas Aksariha. gak nek aksari gak ngono Mas Apa? Bi iksariha. iya bi iktariha kelawan ngakeh-akehaken nikmat alaihi ngatasi wong. Jadi mustadraj itu orang yang disiksa secara halus ngono kira-kira iki. Nah, carane nyiksane niku kelawan nikmat. Maksude kelawan nikmat nikmate diakeh-akehno. Akeh wong sing dilulu iku nikmate di akeh-akehno. Wakam lan berapa banyak atau pirang-pirang wong mimaftunin utawi wong kang dipun fitnah dipun uji ai mumtahanin dipun uji bil balai kelawan bala bitanai iso apa jenenge kok ono khabare Mas endi khabare terusan Yo alaihi. Yo. angel tepan susunan iki Mas kan nek di anokno kan Iki kok ilang. ya iku kam mim mustadrojin bin ni'mati alaihi wa kam mim maftunin bitanai alaihi. Oh berarti ya bitanai iku Dadi maujud kok ngono ku, Pak. apa nih? Iku maujud. Oh ya iku khabare bener. Ning kuwi piye Mas? Gak enek. Gak enek khabare. Gak enek. Gak ono keterangane ning kene. Mujud iku koyoke dibuang. Betapa banyak kan nek bahasa Indonesiane ya. Pirang-pirang utawi wong kang dipun lulu ae makhudin dipun jupuk kolilan sak titik iku maujud bin nikmati kelawan nikmat maksudnya bi iktariha kelawan ngakeh-ngakehno nikmat alaihi ing atase mustadraj. Jadi banyak orang yang dilulu iku akeh-akeh iku kelawan nikmate sing diakehno. Iku rata-rata wong sing dilulu nikmati malah diakehno. Sebaliknya betapa banyak orang yang dipuji mimaftunin utawi wong kang den uji iku maujud ai maksude mumtahanin dipun uji bil balai kelawan balak. Maksude balak niku bisanai kelawan pujian. Maksude
bikatsroti tsana'in nasi kelawan akeh pujane wong alaihi ing atase maftun. Ngono ya? Iya. Berarti akeh wong sing diuji malah dipuji, akeh wong sing dilulu malah akeh nikmate carane. Piye maksudnya? Wong diuji. Nek wong sing dilulu akeh nikmate, Mas. Yo dilulu ben akeh nikmate. Nah iya, tapi kan dilulu, pada akhirnya dia akan celaka kan ngono. Tapi beda karo wong sing diuji. Iku dhek malah entuk pujian saka wong akeh. Iso ngono. Diuji. Kan banyak sekali yang begitu. Jadi aku gak diuji malah dinyek. Piye? Ojo diujine piye? Iya diujine piye? Diuji gendaan Pak. Dinyek karo rondo. Oh, beda iku Mas. Ku gak dilem Pak. Hah? Gak dilem iki. Gak dilem piye Mas? Gak dilem mek wong Pak. Iya malah dinyek. Iki mah dinyek. Iku kayak duduk diuji iku. Lho ki ujian ae Pak. Kita di karepmu dhewe. Kira-kira begitulah. Wakam Awalnya ujian, Mas. Iya, Tibake keblaso. Wakam iki piye nek ngartekno Mas wong pondok Iya, biasa Mas? pirang-pirang, Pak. Pirang-pirang dadi apa? Wis pirang-pirang kok ngono. Oke banget ngono Mas iki, Pak. Lah iya dadi apa biasa didadekno apa cara susunannya? Ora enek mesti mbah ngono piye mesti ya. Aku gak paham kan. Oh, berarti mubtadae. Ning kene ana sing dadekno khobar. Ning kene dadi maghrurine iku mubtadae. Dadi wakam lan iku pirang-pirang. Nah, iku pirang masa dadi ngono. Dadi gak usah maujud. Terserah ngono ya penak. Ana sing ngono. Akeh kok sesine nahwu ngisruh. Kene beda meneh. Iki dimubtada'i meneh. Kame sing mubtada. Utawi pirang-pirang iku mimagrurin wong-wong kang den apusi ya, dibujuki ai mutmainin tenang, wong kang tenang, qalbuhu apa atine wong fid dunya dalam persoalan dunya, tapi wa ghafilun lali anil akhirati saking akhirat. Lah terus bisitri kelawan den tutupi. Ai bisitrillahi. Satri bisitri. Ya satri ya wis. Bisatri kelawan den tutupi. Ya piye ana sing satri ana sing sitri. Sitrullah ya kene, satrullah ya kene. Lah ono meneh. Wis tumpas nek simak Mas. Dikai teori malah. Iya, teori biasa berarti. Teori. Bisitrillahi sitri ya enek. Nek ana maca syair ya sitri, satri ya enek, faklan wajane. Bisitrillahi kelawan nutupine Gusti Allah uyubahu teng aibe alaihi ing atase wong niku wae. Bin memahami. Nah, aku sih bingung sih. Wakeh memagrur dan maksudnya magrur ku wong kapusan aibe tetep ditutupi. Akeh wong kena uji malah entuk pujian teko wong. Akeh wong sing dilulu malah dikeki nikmat sing akeh. Tapi wujude dilulu trae nikmat sing akeh iku mang. Lah iki padha karo Nabi Ibrahim to, Pak, sing men huru apa? Hurur iki. Maksudnya piye? Iki wong sing dihapusi to. Wong sing anu. Maghrur piye maksudnya? Wong Maghrur iku iki. Artine tenang ning dunya tapi lali nang akhirat. atine tenang. Soal dunia dia tenang, nggak ada masalah, tapi justru lupa pada akhirat. Itu orang maghrur itu. Terus lali karo akhirat. Lali tapi akhirat. Sebab ditutupi Napa nih? cacate. Iya, dia nggak bisa menyadari salahnya, Mas. Gusti Allah ijek nutup. Wah, iki pirang-pirang lek ngene iki Pak terane. Nah iya pirang-pirang. Ya pirang-pirang lek ngene ta. Oh, atine tenang dalam persoalan dunia ndak bingung apa-apa, tapi dia lali nang akhirat. Itu tertipu posisinya orang kayak gitu. Ndak tahu eling akhirat, malah tenang dalam urusan dunia, tenang. Akhiratnya lali. Ini orang tertipu. Kalau dibalik, dunianya gonjang-ganjing, tapi dia selalu ingat akhiratnya, itu nggak tertipu. Nah, orang yang tertipu itu akeh sing ditutupi aibe mek Gusti Allah. Cara dibongkar apa dar? Nodar. Kan ngono. Goblok. Wangel iki.
Angel ya, masa kowe bingung. Tapi nek pemahaman sementara saya begitu. Tapi dulu pemahaman sing teko iki yo ngono. Banyak orang yang dilulu, banyak sekali orang yang dilulu dengan banyak nikmat datang kepadanya. Akeh kan memang. Banyak sekali orang yang dikei ujian, tapi justru banyak orang yang memujinya. Wong sing kapesan iku banyak orang kagum malah. Uripe wis sorone kaya apa, tapi ternyata orang justru hormat sama dia. Iku ya apa? Ya akeh. Itu di Pulau Sorolondo koyo ngono kae yo. Iya. Mengagumkan. Padahal mate. Padahal. Terus diganti. Heeh. Bahwa kemerdekaan kita disebabkan oleh Balawi. apa wae? Angel iki. Pinta. Oh, saya tenang. Tenang. Aku nemu nganu nyar sih, lali tak foto mau. Argi untran-untran nek. Ya, Mas. Kok lek kesok tak cek fotone, siapa itu Kak Alawi. Terus akhirnya Wong sing Gus Kausar yo wis kok. wes beres susah-susah gitu. Beres. Beres susah-susah. Gus Kausar jawabnya dengan pola pikir. Jadi dia jawabnya gawe ilmu sing ora condong ning kono, ora condong ning kono. Ngono ya idahe sanding sampai Habib sapa. Tapi ya biasa. Bidin ta? Heeh. Sing nyari iki. Sing nyari. Ya, tapi mah enggak problem lho. Enggak problem. Lebih harus saya ditenteki no. Mas Bidin. Mas Didi. Saiki lek guyu ya wis gak ditutupi, nek mbiyen kan gayane anu gak oleh ketok untung. Guru-guru Bidin cedek karo Anwar Zaid Pak, rusak. Saya tak tutup dulu ya. Wal maqalatus sabiatu wallahu alam bisawab bisil Fatihah. Iki wangen iki. Wah loro ya uang ya. Ya wangen. Golek meneh. Wis loro ya.